mau koncok tok. Sedih mak, mana sepe malah sing kae jangketan kae mak nelongso repe kae. Ilah. Wis. Sing di. Kalau masa syuting betra anak lanang. Anak lanang. Panas ini. Tarik. Siapa nong? Goreng. Atau minta nong? Tuh. Tukiran. Baik ya? Baik ya? Tergantung baik ya? Banduru. Ya, banduru. Itu lopo. Bunjut nopo. Enggak ada air pil. Dut, syuting. Sopo? Sopo syuting sopo? Seno. Paling sing pas melas ini paling anu ya, bocah iki sok gowang ngesak ngono iki. Syuting aku melas pas anak. Terus sama aku. Ini loh, iki syuting, iki lebone nang CTV wae. Wis sentak-sentuk piye? Syuting nang.
kali sih ini menambah. Ini bikin nak menambah. Yen tuh malan. Nah itu udah itu langsung pasang foto, marking, jepret ngono kae. Iki sikone itu. Oh iya, mari awak dhewe iki orang malu tembok wong tua tuwa. Iya. Nah, Kepalane iki kamar di nomor kurang Pak, tolong Pak. ini toh. Aku paling Tambahnya pokok. Orang ketara meteranmu. Molas. Oh, ujung. Ini merah loh. Duh, nek sampean ngalor sak senti, Pak. Mungkin kono malah begal ya opo. Sing dadi masalah ini. Nek sampean njaluk mesukune, kecuali nek di plaster-plaster, nek sampean iso ngakali di plaster pasir iso, tapi plaster mortar yo angelan ramke ketoro iya pasir toh pasir kalau mau dikandeli senti yang sing kan iso toh. Pilarane maksudnya. Dan pintu kan pilarane wong jero Pak, ndelok wong jero kamar maksudnya. Tak ngetarani. Kalau pasang sih.
Sesuai manig bang. Kalau masak sama telur. Mana tak kau ini pengalaman ini.